Ya guyu ki ngopo? Mbok nek nganggo ki mbok sing penel. Wong nganggo kaya adat sabene iki piye ngono lho. Kurang pas. Bikin ketok ganteng ngono lho. Alah. Wong panyawangku wae sing kurang parah. Model kaya gapura. Napa? Kepala tunggale. Kowe iki wis sawur karo aku wis suwe. Lah iya no. Aku dhewe lah ngerti kegantenganku to. Beh. Nek kowe ganteng iki ya ora mungkin kowe kelakon dhewe. Aku lagi istighfar. Apa-apa istighfar. Belajar kesabaran. Belajar kesabaran. Kuwi resepe apa? Lho, apa kudu sabar? Kadhe apa kudu sabar? Lah. Contone, apa nek gegeran karo sing wedok? Heeh. Wedok kenceng awake dhewe. Kudu kendhok. Aja melu kenceng. Oh, ngono. Lah padha melu kenceng akhire blas. Oh, lah ngomong-ngomong, awakmu ngono kuwi ya sok-sok ya mbok lakoni. Lah terus? Ya, ngomong. Loh. Iki jane kocluk ngono kuwi. Saking sabar. Rob. Lha lah jare nek kono kenceng ku iso kendhok. Lah ya. Lah yen ngono kuwi ya kenceng kabeh. Eh, aku kendhok. Lah nyatane lunga. Lho. Dhewe kekencengan. Dadi banter mlayu. Oh, yen kenceng kuwi mesti mlayu. Oh, iya. Iya, aneh kowe iki. Aku hidup sendiri. Wah. Potong aku nganggo bahasa hidup sendiri. Wong iki ya iso Jawa ya kudu Indonesia. Oh iya. Dadi manggone Indonesia. Oh. Warga negara Indonesia. Ah. Iso. Ya iso. Kepulangan truk. Truk Bali. Tapi ya. Kepulangan truk. Atau kok kepulangan? Ayo truk. Ayo kuduran truk. Kuduran truk. Wah kok orang gendera. Wah tembok truk. Oh iya kuduran. Kok truk mulih kok kuduran. Apa iya nek truk kok dibasake iki ya. Kita jawa ke ya. Nono ke. Kita jawa ke. Jawa ke. Apa? Ana ngerti dhe blangkon apik kenapa ora gonggo? Gedhen. Alah. Wis, kowe blangkone tenan. Lah terbangane gaiket kaya ngono mbok digo blangkone. Wis seneng aku iki kowe ngerti jarang aku blangkon. Aku iki dikeki blangkon sutren. Alah. Blangkon sutren iki modele kaya ngopo? Ampuhe nggo apa? Yo en wujude ra sepiro to kowe. Wong nyawang iki nyawang kowe kowe lha. Terpesona. Nah. Pengaruh iki lho apa? Blangkone iki sutren. Ah, alah, wong yen seneng. Oh, ora percaya. Seneng gagah sing aneh-aneh ya kaya kowe kuwi. Ana wong gurung gawe blangkon kok wong nyawang iso terpesona iki. Hubungane iki apa? Nek kowe iki kaitane ya apa? Iki sing menehi iki ora sembarang kok. Alah, modele kaya ngono iki kok. Lah, aja disawang modele. Namung tamu terus nganggo blangkon iki prayo diagit wong kocluk. Ya ora sak pas kowe ngono pas apa wani amung
Berarti bane gawe kuwi aku gawe genku dhewe nyapa. Oh, kowe gawe iki lho. Iki subscribe YouTube. Ayo YouTube. Iki wong sing menehi blakone ras barang kok. Wong yen wong ora diadi. Wong kok percaya men nggur perkara gawe blakone kok malih ngene malih ngene. Ora perkara percaya. Nyatane kanggo iki. Iki wong nyawang wis beda aura. Lah yen nek kuwi bener nyata-nyata kaya ngono ngapa ora mbok lakoni mbokku dhewe? Yo aku mergo kegeden. Alasanmu ki jan ra tepat belas kok. Ya iki. Iki yo tak nopo kuwi merane sesepuh. Lho, alah, mbok tawake bukan nganggo sapa ngono. Lah iki kok iki lek bukan pas. Padha sapa pas durung karuan wong ketok gedene kaya ngono kok. Bener. Nek ngene. Oh ya logo aku ora pas iki. Hah? Tenan. Oh bawa ya kowe dhewe kok. Jenengku Alek. Alah bang banci. Oh lairmu kowe kemis legi lho kok Alek iki. Kok Alek iki bawa. Tenan. Enggak. Macam katon moncrot. Moncrot kowe. Moncrot. Ati moncrot. Upat. Sat apa? Leru. Wajah kok montrot. Wajahmu katon montrot. Tenan apa? Alah. Antarane aku gawe iki karo gawe iki. Beda aduh. Tenane lho. Ukuran aku siap. Masa? Kok enek kaca. Heeh. Alah, wajahmu kok tenan. Tenan apa? Cahyane. Wah. Lawan aku iki. Rene. Logro lho, wah. Loh, logro lho. Ya beda mergo ketok wagu. Oh lah. Kowe ora nek kaca, kowe ora nek kaca lah. Tenan. Aja iki koyo ana apa-apa kuwi bawaan. Tenan apa? Kadane yo. Ya wis. Ya ora apa-apa tak gone wae. Gunen. Heh. Rasa bayar gunen. Tenan. Tenan. Ya. Tak kena gue tanggung. Tarono sih. Nanti toh. Golek wedang no. Alah alasanmu eneng-eneng ae. Ya ora golek wedang. Ora. Aku gawakno kopi ngono wae. Kopi apa? Kopi hitam tawar. Kopi hitam tawar. Jadi seneng aku kopi luwak. Lho, luwak nyakar kowe kuwi kopi e. Kopi sing enek gambare luwak kuwi lho. Ya maksud e iki sing kopi hitam ora kok luwake. Kopine. Kopine yo. Heeh. Gawane. Karo gorengan ra. Ora usah watuk engko gorengan. Heh. Ndak watuk. Yo. Aja gawe gula lho. Ai. Jano. Mosok pait seneng. Lho, piye tongke? Aku kowe pait tak gawe legi mergo iku pait. Lah kuwi sing kleru kowe. Lah kok iso? Mula wong kuwi iki nek wis ngrasake legi kuwi ya kudu iso ngrasake pait. Ya mula aku duku wis pait tak gawe legi. Lah aku pengen pait mergo aku iki manis kok. Oh, oh. Alah-alah, potong kamu curut teh manis. Wes tak kopi. Kita nanti orang itu ya. Nah, tante ini. Kena gue modal. Besok. Melaku-melaku. Karena gak gue belangkon. Di sawang uang. Aduh. Aduh. Nyapa toko ngiki kok so. Kena. Nah, ngopo. Neng lian ini masih bucah ngiki sih. Gawe odo-odo. Ngopo toko ngiki. Loh. Pokoknya gerengan gue belangkon. Ireng. Enek selerete abang kuwi mesti kuwis genah kowe. Lah ya aku iki ngopo ket mau yo nate nang genah cekel kowe kok. Lah aku ngopo? Iki wis genah iki we ya iki. Wis ora ana liya wis genah prejengane cili nganggo blangkon ireng ya wis genah iki. Wong iki kok goblok piye to kowe iki? Wong e cili dedeke wiwi nganggo blangkon ireng selerete abang. Bocah kok bukan dandi kok ra kenek. Mau melayu nek di to. Oh, lah melayu nek ro to. Hmm.
Cah-cah ki biasa. Eh. Aku kaget. Wah, kowe ta kok. Kowe kok mlayu ki napa? Ayo biasa to olahraga kok. Oh, olahraga kok bengi. Loh, layan awan aku sibuk. Oh, ya apa ora malah sampe ngos-ngosan kowe? Ora. Tak sawang-sawang kok kowe ketok beda to. Piye to? Iki jane toprak kok ludruk. Ana ketoprak kok gawe kupluk. Nah, ngene iki lho. Wong sing ora ngerti perkembangan zaman. Kowe ngerti ora? Ngopo? Sesuk kuwi Solo gedhen. Apa ya? Acara gedhen-gedhenan. Apa kuwi? Cakil tetak. Sing teko buta kabeh. Eh. Kok yen ora ngerti cetane kabar, iki aja sok ngomong sing ngono kuwi. Lah piye? Ora genah. Teko iso tetake sapa kuwi? Cakil. Oh iya nek cakil kok tetak kuwi iki ya. Lah cakil iki lanang to wedok? Lanang. Lah tetak apa ora? Ya tetak nek ya maksude ora sesuk to. Lah iya aku nganggo kethu iki mergone sesuk cakil iki syukuran tetak. Kowe mesake lho cakil kita tetake. Ngopo? Cokot tirik iki. Dadi metu iki teng selampir kaya korden kae. Jane sing go omong iki apa to jane? Lah yo cakil iki syukuran. Sesuk kuwi tetak. Sesuk kuwi ora kok syukuran cakil tetak ya kok. Ya apa? Sesuk kuwi ana acara gedhe kuwi 100 abad. Satu abade NU. Lah yo. Kuwi mau aku jane arep muni ngono. Lah nek kowe takonmu timbang ora percaya, mesti ya aku terus tak tutupi ngono. Piye to cah iki? Sesuk kuwi bener ana 100 abad NU. Lah bengi iki midodareni aku arep rono ngono lho. Lah kowe ngadep apa? Oh, aku wong penting no. Tenang kok, tenang. Lah kok apa? Iku aja sebrono lho, iki ning dalam aku negaran lho sesuk iki. Ora percaya aku dadi wong penting sesuk kuwi. Dabukanmu apa? Lah jengan. Ya, babagi. Lah wae gore jayengan ini lho kok tak omong iya. Piye-piye? Ning dalam aku negaran. Ini kowe arep kejawen, iya kul kejawen. Ora kok terus dure kaya ngono kuwi. Sesuk acara agama, Cik. Iya bener. Sing maksude wong kowe kuwi kan jajengan to. Iya. Ya kuwi ora patut lho kok. Kudune? Kudune kowe iki gawe blangkon ngene iki. Eh? Gawe blangkon ngene iki lho. Sesuk acara keagamaan iki mosok ngono. Ngene lho. Ning dalem aku negara. Heeh. Kowe wis nganggo kejawen. Jawen ya. Wis pas. Heeh. Ning iki kleru. Kudune iki gaweme. Lho. Oh, kudune nganggo iki. Heeh, lah ngono ketok bari, ketok pas kuwi. Ning iki ya ketok kaya keagamaan ra apa-apa ya? Ya iya no. Iki ane gegedhene kan. Ora apa-apa jenenge jayengan ora masalah. Ora pati ketok. Lho iya to. Ketok tuwek to kowe. Maksudnya kita rada beda kita bagus ngono lho. Aan nek iso sesuk kowe golek formalin tak umi awakmu. Wah kok nesu lho. Ya kok perkara blangkon kok minimal nek umpama ngau blangkon kok saiki koyo panemban Senopati. Lah. No. Lah panemban Senopati kaya kowe iki terus adane prayo murat marit. Ane tak ketok kaya Kanjeng aku. Lho lho lho. Kaya bodho. Kanjeng Eko. Kaya apa? Gondo. Gondo. Gondo mayit. Wah, kuwi berarti kelase sak menyan kowe. Lah gondo mayit ki padahal abine menyan ki. Padahal karo mayite apik mayite. Iya. Aneh lho. Kuwi wis patut. Patut ngene ya. Misore njare, ya. Dhuwure surjan kembangan, ya. Dhuwure nganggo blangkon. Kuwi sing jenenge kostum tradisional oh. Jawa. Kudu Jawa ya? Loh, iya no. Nek dalem aku negara ini kudu ngono kuwi. Oh, iya. Ketrepke karo panggonane. Cocok kuwi? Cocok no. Ora wagu? Loh. Oh, ora mungkin wagu. Oh, iya. Percaya wis to, penak-penak kowe nganggo
Wingko yang kurang bejane. Wingko iso itu tip karo tamu-tamu. Nuwun. Ya, oke. Nuwun nek gak sesuk nek tip kowe tak perseni. Aku DVD wae aja tip. DVD wae. Iya nang tip ning teplok. Yo maksudnya gini, misalnya kowe itu yo bopek dhewe lah ra masalah. Ora, lha aku mbok silek iki yo. Ucapan terima kasih matur nuwun kok tak perseni. Oke. Aku tak golek wedang sik. Oh iya. Eh, ning kene enteni sik ya. Yo. Goleke apa? Aku golekno sego gorenge. Wah, kowe iki dijajake obomu sing larang. Lho, lha wong jare kowe obo, ya aku yo obo sak anenge to, Mas. Ya wis tak tukokke. Ya. Aja pedes ya Mas ya? Eh? Aja pedes-pedes. Oh iya. Oke. Wah, Jan. Masa kita tua, Pak? Nah. Arjuna lho iki. Kleret e abang. Wis genah iki wis ora sak kaki yang rembugan kowe. Kosek-kosek apa ora sakaken alasan kowe. Iki ngopo? Bocahe cilik wiwing. Oh, ya iki sing gawe ning gojo jawat anakku ya iki. Bocah yo genah iki wis to. Iki piye tole? Wis genah iki, wis. Wis bocahe cilik wiwing mau nganggo klambi biru saiki nganggo kuning isorane ireng. Rumangsamu aku lamur. Rumangsane aku kok darani cadok rumangsane. He? Lek-lek kok cek tak. Kayaknya bojomu nusul, bojomu. Rumang sana kowe iki kok ya lho lah bocah iki meneh ndi? Weh, lah. Oh, tak titenono kowe. Hasan, kowe gerah kelakon diajar kok. Peyok-peyok wis to. Agite aku digarep. Itu walesan. Pengidan we. Kowe kutuluk. Lah kok aku ora ngopo-ngopo dicukuki karo bolo. Sing nutuki sapa? Bolo. Weh, kurang ajar. Kok wani nutuk kowe perkarane apa? Lah mbok dhewe mau muni. Oh, iki wonge cilik wiwing. Nganggo ireng, dhuwure kembangan terus nganggo blangkon ngono iki. Piye karepmu? Aja guyu-guyu. Iki dasku melengkrang, melengkung. Ya tak omongi. Piye-piye? Titenane sing nganggo blangkon, rere tabang. Rabine kembangan. Dikebuki. Dikebuki. Sik-sik. Aku mau ki ya ngono. Ngono lho. Oh, lah berarti kowe makake aku kowe. Kowe nyekekerke aku kowe. Sik tau kowe aja menteleng wagu kok. Apa ya arep ngetoprak ngijolke mata. Ngene lho maksude. Piye? Aku ki kok ora karep nyekekerke awakmu ki ora. Lah terus aku nyoba. Nyoba piye? Ya nyoba perkara kuwi mau lho. Kuwi bener tenan apa ora? Gahau. Lah. Bareke ketemu. Wis ngene nyok. Balike. Wis iki salah kene wae. Wis apik-apik nganggo ketu ndas cucu bolo. Wis salah iki kene wae. Kene lho gura. Ditenane pokoknya sing nganggo blangkon. Unine ngono nganggo blangkon kok. Awake dhewe ngalih kok kene. Iya no timbange doyak bolone. Heeh. Ngalih. Lho kene nang ndi? Yo sak karepku to, Dik. Dilek yo. Weh, kowe dadi Ontarjo kowe. Ngarep ambles bumi. Rumangsane dikira aku kira dikadik gayat. Kowe tak sambut raimu kowe kok. Ambles bumi kok ya. Jajak iki kok ya. Weh. Kok ya ora nek bocahe. Sik blangkone ya apik men iki. Gagrak kendi iki ya. Oh, gagrak ujo. Gone Cokro Suharto. Wah, genah larang iki. Wis, tiwas kebeneran. Nek nemu
blangkon ngene iki nek tak go iki kudune pas. Ukurane padha ndase jolitno iki. Ketoke. Ora ngora kok kejadian. Tak cobane. Wis. Nah, pas iki nek tak go. Lah, ra tenan. Wis, genah elok iki. Aku iki sing wani kuwi gerah ciri-cirine blangkonan. Ayo. Kowe mau muni apa? Kowe mau muni apa? Kok anggere wonge blangkonan nganggo surjan ya kuwi wong. Lah iya mati jeneng aku. Rumangsamu. Ayo, kowe sik sabar-sabar. Kowe kok ngepuki aku ki nyapa? Lah ya kowe to. Lho, sing gawe istilah. Kowe mau piye? Lho, iki kok sik nganggo blangkon ki ciri-cirine sing jawat anakku. Lho. Lah ya berarti sing nganggo blangkon kudu dicepul. Wah, kowe. Kok cleaning servis ngawur wae. Iki ketemu pirang perkara kok ngepuki aku iki mong. Lah kuwi kowe gawe blangkon ya tak gepuki no. Aku mau nganggo blangkon ki mbok kok. Nah, kusik tok. Iki mak aku mun nemu lho. Aku nemu ning dalan lho iki teke sapa ora ngerti lho. Lah aku kok ya dikek bogan kok ngerti mbok tuku. Lho, kok sik dikek bogan piye to? Aku di sini bogan. Lho. Iki mau sing aku kowe. Ya iya, wong aku dikeki jolewo. Wah, lah wis tekas genah. Apa? Bocah kuwi wis gak sing gawe dodo. Lah wong jolewo. Ukurane cok jolewo. Iki urusane panjang iki. Oh, yen mati kowe. Sik wis sabar. Bacot nesu iki. Sabar to. Yen ngono sabar. Sing jarak anakmu Jolewo. Lah ya wis genah no. Oh, ngono kok dipakake kancane. Cepet sing aku kuwi. Ciri kase iki wonge nganggo blangkon. Ah. Lah banjur tak uyak-uyak aku ketemu kok awakmu. Iya, wong aku iki jare diomongi kuwi tok saka gone wong tuwa ngono wae. Lho wong tuwa sapa? Mbah jare umure iki wis 157 saking tuwake kerep gegeblak kok. Lho kusik tok. Karomu kok tekan ngendi iki? Iki sing genah anakku iki gara-gara dijawat. Kusik iki lare ngopo kok tanjak kaya ngono. Ben ketok nesu. Kok ketok nesu piye? Anak berat kok ya maeko aku kok ya. Sing maeko ki sapa? Lah aku ngaku kuwi kok. Aku mau ngaku ya dicucuk kok. Kusik to lara-larae ngene to. Lara piye? Anakku ki dijawat ciri-cirine wonge nganggo surjan, nganggo blangkon ireng, slerete abang. Lah ya kuwi. Bocah kuwi. Lah ya iki to sing tak jawab. Kowe to wis genah to? Lah ngaku ki lagi wae mau dikei bawa lho. Lah iki berarti ki ukurane bawa ki lek gawe dodok. Golek isik. Golek. Weh, bawa. Golek. Mati. Sane aku kowe. Oh, bocah kok. Katakan padanya aku rindu. Aduh soal nek ra tanggung jawab. Kopi ini tak pesen ke minggan malah. Kopi untuk musuhek kono. Kopi reng. Weh goro-goro aku ngaku blangkonmu keprui aku. Siapa sih keprui? Bulu. Ya kok ngawet keprui apa? Wah. Ini sih jalan apa? Iki lho, ini jalan. Oh, ini sih. Ini sih. Oh. Terus aku kok. Kene. Sing nesu aku. Ku. Tutup prok ora apa-apa, aja diagang-agang. Mah timbangen nanti KDRT. KDRT ki apa? Kekerasan dalam rumah tetangga. Tetangga. Tetangga ora tetangga. Tetangga iku tobo perkarane piye? Kok iso nganggo blangkon kok ujug-ujug diprok ki piye? Lara-larae kowe mau nganggo piye?
Lah aku nganggo blakon. Terus mlaku, mlaku terus awedo. Heeh. Tak jarak. Lah kuwi. Bocah nangis. Lah kuwi. Apa? Mula dadi salah paham ning kono kuwi. Lah, kamangka kuwi anakku kowe nek ngerti. Nah. Anakmu to? Jebule kowe to. Ora ngerti kok. Lah kok ora ngerti ketemu pirang perkara nek kowe ora ngerti anakku. Lah ora omong. Lho kok ora omong? Mak kowe lak wis ngerti jejere anakku wedok. Lah iya. Ayu moblong-moblong lah kok tak jawab. Banjur bocahe nangis geru-geru tak takoni ciri khasnya wonge cilik nganggo sorjan, nganggo blangkon, slerete abang. Lho aku jarang ora sengaja kok. Aku ora percaya nek anakmu. Hah. Wong wedakmu abang kok anakmu ireng. Apa hubungane? Tegese iki ora ngono. Kowe nek niat jarak anakku, dina iku go musuhe aku. Ora aku ki ra sengaja ora ngerti lek kuwi anakmu. Ya dhisik ngertine jek cilik kok. Ya wis ngerti gedhe ya sapa ngerti. Wajo ngawur ae kowe iki. Ngawur. Lha kok diamuk kabeh. Kon nganggo klap apa? Lah kon ireng kok dicukuk. Lah kon ireng dicukuk. Pancen kuwi aku sing nganggo mau tak kene kene. Aduh, wes dikenai kene. Sisi tok. Wong kok emosinan. Lha ora emosi piye? Eh, aku ki ora ngerti yo. Ora ngerti apa? Aku ki ora ngerti yen iki anake sampean lha dhisik ngertine lah yo. Lah blangkon tak temu kok yo aja bule pas men ora. Oh, lah iki blangkon iki. Aku tak gebuk iki nyapa? Blangkon sleret abang. Blangkon sing aku. Blangkon sleret abang kudu dituntut. Lah iya. Ayo. Kosek to sabar. Wonge ciri kase iki nganggo sorjan Jawa. Nah, nganggo blangkon sleret abang. Lah nek ketemu tak gebuk. Lah iya aku ngerti. Kulo ning kene. Aku tak kosek. Kosek tak bubar nek ngono carane bubar aku wis. Ora emosi. Wong kok nesu. Jare sleret abang. Jare sih blangkon sleret abang. Kowe mau muni mu sapa sing nganggo blangkon kudu dituntut. Kan ngono. Ha iki sing nganggo blangkon gender. Nyopo? Gendere dudu wonge. Gendere. Dudu ya ben. Kowe wani ora arek gender kuwi. Nek njaluk toprak tombok ya ora arek. Ora yo. Sane kok. Aku ki ra sengaja ora ngerti. Lire piye? Lire kan anakmu liwat yo tak mung tak gondhong. Heeh. Oh, mapitrak-pitrak yo tak tak seneni tau karo wong. Mula to mula nek mlaku ki yo kudu ngemake. Sopo to kuwi anake sapa? Cak ngendi? Wong ki kudu. Lah tak takoni yo meneng ae kok. Pancen kok kira anakku bisu ngono apa? Kok sing ngomong bisu sapa? Tegese iki kowe iki anake sapa ngono ki ora omong. Lah dhisik kan sampean jaman 10 tahun kepungkur lah anake sampean aku weru kalih cilik to. Ora ngerti lek wis gedhe. Lah apa omong anake sampean aku yo ora mungkin jarak to. Lah ya mula to mula diurut besok ben meneh nek eneng ukara kaya ngono dicethakke, ditakoni nduk kowe iki anake sapa? Ditakoke omahe ngendi? Tak takoni ora jawab kok. Lah kowe kok ngerti-ngerti aku manggor aku deng. Bukan iki aku dicukuk. Aku dhewe ya kenek. Lapurane anakku iki celah cetha kok. Ciri khasnya wonge cilik nganggo sorjan, nganggo blangkon, sleret abang kudu dicukuk. Wis, ora usah dadi rebukan. Wis. Blangkone jo ora. Jo lewo. Eh jiji kok nganggo kula iki sono aja ngawur. Ora salah paham kancane. Anake kancane dhewe barang kok. Ora ngerti kok. Ora ngerti. Kowe iki ya kebangetan. Kowe kaya kan kok toprak. Aduh. Nah, weh. Nyok. Rumangsane. Sirku ya tak coba. Malah wis bar kuwi guaan. Guaan sapune. Aku bantut emosi ya. Ya emosi kan wis bar. Emosi apa? Blangkone wis reneh. Blangkone reneh. Ganti kerupuk kuplok apa piye? Aduh. Aku arep mbok gepuk genti. Ganti kuplok ora apa-apa. Udakara ukara kaya ngene iki apa-apa iki kudu digenahke, kudu dicetake. Iya, ora gacok blagruk ora ning dununge. Ayo saiki seneng-seneng. Iya, seneng-seneng. Yo, nek iki apa? Ayo Del, nek nembang. Nek Del. Aku tak bawa, engko ibu-ibu presiden sing ngatur ya. Ah, iya.
belok barang. Barangnya sapa? Barangnya sapa? Barangnya sapa? Lho, kedhus iki dintingane ngono lho. Aduh klintingku ucap. Enak ora? Iya, suarane empuk. Empuk banget ning ben saya empuk kok sik wae. Iya. Kok rumah aku. Mangka iku dadi kangenanku ku ngalor ngidul enggak kowe iki ngopo to le aku background-ne. Ngawur ramane iki ya rono karo rene lah kok ngetan ngulon. Kok ngetan ya? Nah, ngalor ngidul. Ngalor ngidul. Tepung gelang mung kecile. Hah, iki rusak. Piye? Ngalor ngidul tepung gelang mung keceret iki. Mung kecilik kok kecilik. Kupingmu ki bosok tenan kok. Tak mengki. Iki diurus kupinge iki. Kupingmu ki tambakno ning THR sik ngono. THR. THT. Kok THT kok THR? Lah iya THT lho. THR wis ra enak kok. Dari jenenge THT. Lah iya. Saebo. Bunga rasa aku yang mulai bakal tak pondong. Kelinci udul gak gerak seragen. Enggak.